Mesti kepenak. Dan sampai kira-kira kok orang duweni anak soleh, duwe yo murid soleh. Lho, lagi repot ya. Lho sampean yo ora cilik ati. Lho yo anakku ora saleh, mosok muridku iso saleh. Lho ampun ngoten, ampun cilik ati. Teng Quran niku wonten cerita kali dan ini seringkali disampaikan oleh Mbah Mun nggih, seringkali disampaikan oleh Mbah Mun. Allah Subhanahu wa taala iku ngersakno di antara gambarane para nabi iku ana model loro. Kaitane yang melanjutkan perjuangane. Siji anak koyok Nabi Ibrahim gadai putra Ismail, gadai putra Nabi Ishak. Nabi Ishak gadai putra Nabi Yakub. Pancen putra-putra ngalim. Bahkan sangka Nabi Yusuf nggih niku Kanjeng Nabi nyebutno Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Wong apik, anake wong apik, anake wong apik, anake wong apik. Iku sapa Nabi Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Bejo sampean nek duweni keturunan kaya ngene iki, sampean apik, engko anake sampean apik, putune sampean apik, ya teruse sampean meneh apa? Apik. Wah, penak tenan niku kira-kira nggih. Ganjarane ngalir kebanjiran kira-kira nggih. Kira-kira kebanjiran. Tapi nggih wonten malih. Pangeran niku nek nyontokno, wonten kados Nabi Yusuf, anak Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam itu memang seringkali yang disampaikan oleh para ulama boten putrane. Tapi justru yang disampaikan oleh para ulama itu muridnya Nabi Musa. Jadi Nabi Musa riyen niku nggadahi murid jenenge Nabi Yusa. Nggih. Sing jenenge Nabi Yusa iku awal mulane nggih muridnya Nabi Musa. Tapi yang melanjutkan perjuangannya Nabi Musa ternyata muridnya yaiku rupane Nabi Yusa. Nggih. Dadi kira-kira nek sampean ora duweni anak soleh, ya duweni murid sing soleh. Iku wis kepenak lah nggih, wis kepenak. Ya sampean ndonga wae, kira-kira nek anake sampean kok ternyata ora saleh, menawa putune sampean sing saleh nggih. Engko nek putune kok ora ya menawa 7 keturunan saka sampean lagi saleh. Wis pokoke enteni mawon nggih. Tapi enteni ning gone alam barzah nggih. Lah sak mantune alam barzah jenengan mara ning gone alam akhirat. Lah alam akhirat itu ditentukan pada saat sampean ning gone donya. Mulane dawuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ad-dunya daru amalin. Dunya kuwi omahe sampean ngamal. Wal akhiratu darul jazai la amala fiha. Sedangkan akhirat iku minangka omah balesan ngamali sampean. Sampean ngamal pun boten saged. Mulane pada saat kita ning gone akhirat, satu-satunya hal yang bisa kita usahakan, yang kita harapkan adalah syafaat. Yang bisa kita harapkan adalah apa? Syafaat. Karena kalau kita mengandalkan amal kita itu wis bar. Nggih, wis bar ya. Dadi dawuh Sayyidina Ali, ad-dunya darul amal wal akhirat darul jaza la amala fiha. Donya kuwi omah gawe ngamali sampeyan, akhirat omah gawe bales sampeyan. Dan tidak ada amal ning apa? Ning akhirat. Terus teng mriki diterangake nggih. Cukuplah bagi kalian sifat bodoni sampeyan. Jadi Ibnu Athaillah As-Sakandari kadang yo keras pancen. Bahasanya itu kasar. Tapi ngadani kita pancen yo kadang kudu kasar yo. Tek los terus nang ora eling-eling, ora imut-imut. Yo kadang apa? Tek kasari. Teng mriki dicontohno nggih. Annana sayahzanunal aqwat liwaqti hajatihim ilaiha. Manusia-manusia itu menyimpan makanan pokoknya untuk waktu di mana dia membutuhkan makanan pokok itu. Cara gampangane piye? Menungso-menungso iku padha nglakoni ketaatan, yang mana ketaatan tersebut itu nanti akan dia butuhkan pada saat waktunya. Dadi ning gone donya ngicir ketaatan ku saakeh-akeh. Untuk waktu di mana orang tersebut butuh dengan ketaatan iku, yaiku rupane ning gone akhirat. Jadi sampeyan ning gone donya iku minangka icir, panene sok ben ning gone akhirat. La wa anta tahzanu ma yaduruka wa hiya al maasi. Anae kita-kita iku ya. Justru yang kita simpan adalah sesuatu sing bahayakno kita, rupane kita nglakoni maksiat. Jadi nisbatnya sampai nek maksiat ning gone donya berarti nyimpen perkara sing bahaya di sampean. Dan bahaya itu nanti kita akan rasakan ning gone akhirat. Nggih, pun iki sebagai sifat bodoni kita disampaikan kalian Ibnu Athaillah As-Sakandari.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa adarruma utawi luwih bahayane perkara yukhafu kang den khawatirake apa alaika ing atase sira. Yukhafu kang den khawatirake apa ma alaika ing atase sira. Perkara yang paling bahaya, yang paling mengkhawatirkan pada diri kita semua adalah muhaqqaratu dzunubi, iku pira-pira dosa-dosa kang remeh. Muhaqqaratu dzunubi iku pira-pira dosa-dosa kang remeh. Alasane li'annal kaba'ira krana setune pira-pira dosa gedhe. Rubbamas ta'dhamta iku terkadang nganggep gedhe sapa sira ha ing dosa gedhe. Fatu beta mongko tobat sapa sira minha saking dosa gedhe. Wastahqarta lan ngremeh sapa sira, milang cilik sapa sira, ngremeh sapa sira as-saghaira ing pira-pira dosa cilik. Falam tatub mongko ora tobat sapa sira minha saking dosa-dosa cilik. Minha saking dosa-dosa cilik. Famisaluka mongko utawi contone sira, gambarane sira kaman iku kaya wong. Wajada kang nemu sapa man asadan ing macan. Asadan ing macan. Fakhallasa mongko nyelametake hu ing wong Allahu sapa Allah minhu saking macan. Fawajada nuli nemu sapa wong ba'dahu ing dalem sause macan khamsina ing 50 diban apane serigalane. Diban apane serigalane. Faghalahu mongko padha nglindih utawa padha ngalahno kono apa 50 serigala hu ing wong. Qala ngendika sinten Allah taala wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Wa tahsabuna lan padha nyono sapa sira kabeh hu ing nudosina. Hu ing nudosina. Hayyinan ing perkara kang enteng. Hayyinan ing perkara kang enteng. Wa huwa khali utawi nudosina indallahi ing dalem sandinge Allah azimun iku gedhe. Azimun iku gedhe. Pun nggih niki kaitane sampean gawe ngantisipasi nggih, gawe ngantisipasi. Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dahwono, perkara yang paling berbahaya dan paling mengkhawatirkan kita semua itu adalah justru dosa-dosa cilik, mboten dosa-dosa ageng. Justru malah dosa-dosa cilik. Kenapa? Beliau memberikan alasan, karena kalau dosa besar kita itu menganggap bahwa itu dosa besar, sehingga ada kekhawatiran untuk melakukan. Engko nek tak lakoni dosaku gede, biasanya kan korden kaya ngono. Tapi nek dosa cilik rata-rata wong kuwi ngremehno. Nggih, rata-rata wong ku ngremehno. Mbok sing wis kopiahan utawa durung kopiahan nggih. Iku rata-rata wong ngremehno. Lah teng mriki beliau menggambarkan dosa gedhe iku kaya nek ana wong ketemu karo macan. Karena macan itu adalah hewan yang sangat buas, akhirnya dia khawatir. Ape medeki yo khawatir, nggih. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan kepada orang tersebut. Tapi kadang ana wong kuwi ngremehno, ketemu serigala jumlahe 50. Iki gambaran dosa cilik. Dosa cilik nek sampean tumpuk siji dihitung kira-kira sampai 50. Akhire dosa sing jumlahe sakmono akeh iku justru malah membahayakan sampean. Pun iki kaitane karo dosa, sampean nglakoni dosa yo ora tak manggakno nggih, ora tak manggakno nggih. Tapi sing jelas diusahakan sampean nek nglakoni dosa sing cilik-cilik wae. Nggih, aja sing gedhe-gedhe. Nggih, ya diusahakan. Saya setuju. Kanten ning Quran iki wonten panjang nggih. Di antara kecerdasane
putra-putrane Nabi Yakub, yaitu dulur-dulure Nabi Yusuf. Itu kan sebenarnya ketika dulur-dulure Nabi Yusuf cemburu kepada Nabi Yusuf. Kenapa Nabi Yusuf yang seringkali diperhatikan oleh sang ayah, sedangkan kita-kita itu ora patek diperhatikan. Itu kan ada yang usul, piye nek kita pateni? Nggih, piye nek kita pateni? Tapi ternyata sebagian saudaranya Nabi Yusuf, ojo dosa mateni kok kegeden, tobatnya kok angel. Akhirnya sebagian ada yang memberikan usul, gimpun ngeten mawon lebokno ning gone sumur. Itu diantara kecerdasan saudara-saudara Nabi Yusuf. Jadi mereka itu menghindari dosa besar dengan cara melakukan dosa kecil. Tapi tetap dosa ngono lho ya, tetep apa? Dosa pun dan sampai sak penakmu dhewe yo. Mboten nggih tetep napa? Dosa. Kemudian lagi kalau kita berbicara perbandingan antara dosa kecil dan dosa besar, iku ning gone Al-Qur'an wonten ayat ngeten nggih. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Selama awakmu kuwi isih ngedoi dosa-dosa gede, Allah Subhanahu wa taala itu masih menjamin dosa-dosa cilike sampean kuwi tek sepuro. Bukan hanya di sepuro tok. Janjine Allah wa nudkhilkum mudkhalan karima. Awakmu tek lebokno tempat sing mulya, yaiku rupane swarga. Iki panduan aslinya seperti itu, nggih. Jadi selama sampean menjauhi dosa-dosa besar, maka dosa-dosa cilike sampean mesti di sepuro pangeran. Janji yang kedua, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sampean mesti tek lebokno surganipun Allah Subhanahu wa taala. Cuma kelemahane kita, kelemahane nafsune kita, nek nglakoni dosa cilik tek remehno. Ngono lho iki lho. Sing mulai problem ya seperti ini. Kalau kita seandainya melakukan konsep Al-Qur'an, aturan Al-Qur'an, menjauhi dosa besar, yang kita lakukan hanya dosa-dosa kecil. Itu nek Quran, bahasanya Quran itu masih nukaffir ankum sayyi'atikum. Sing janji pangeran, mosok ora percaya karo pangeran. Yo, nek sing janji lantir lah kira-kira ora percaya. Ya pancen ora wajar ya biasane pancen ngene kok lah kira-kira. Tapi iki sing janji Allah Subhanahu wa taala, mosok ora percaya nggih. Saya setuju nukaffir ankum sayyi'atikum. Ngono mesti pangeran ngowahi tambahan. Wa nudkhilkum mudkhalan karima. Iki saking lumane Allah Subhanahu wa taala. Tak titeni Quran tak titeni nggih. Saya setu tak titeni. Dadi pangeran iku nek ana amal siji tek lakoni menungso, iku ganjarane mesti luwih saka siji. Mesti luwih saka siji. Contoh di antarane nggih. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nek awakmu seneng Allah, yo sampean anut Kanjeng Nabi. Nek awakmu wis anut ning gone Kanjeng Nabi nggih, saestu anut ning gone Kanjeng Nabi, yuhibbukumullah. Sampeyan tak senengi pangeran. Nggih. Iku adalah yang pertama. Sing kedua, wa yaghfir lakum dzunubakum. Dosa-dosamu kita sepuro. Nggih. Mulane iki pentinge maca Quran nggih. Tak titeni kados ngoten nggih, angger sampeyan nglakoni amal siji, mesti balesane ora mungkin siji. Contoh sederhana kaya mau, lah ya maca huruf sangka Al-Qur'an mok siji tok, ganjarane minimal 10. Iku minimal, nggih, minimal. Wonten malih ana wong kuwi nek maca Quran saking lanyahe, saking lancare, iku disebutna ning gone hadis ma'a safaratil kiram. Golongane iku bersama dengan golongane malaikat. Wis ora konconan karo awakmu, Ndep, ya konconan karo apa? Malaikat wis nek macane lancar nggih, nek macane napa? Lancar nggih. Pun nggih. Tapi ngeten nggih. Sampai nek nglakoni dosa wis tak peseni pokoke ya diusahakan sing cilik-cilik mawon. Karena kita iku untuk jatah maksiat. Nggih. Sampai ya untuk jatah maksiat, aku ya untuk jatah maksiat. Mulane sampai wonten ning gone hadis niku disebutno walladzi nafsi biyadi. Lau lam tudhnibu la ja'a bikum la dhahaballahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiruhumullah. Demi zat yang nyawa saya itu di bawah kekuasaannya, iki dawuh Kanjeng Nabi. Umpama awakmu kabeh kok ora nglakoni dosa,
Allah Subhanahu wa taala itu justru malah membinasakan kita. Gendeng mati kabeh. Ya, mulane sampean nglakoni dosa ketoke ya ono penting ya ketoke. Terus saya iku dawuh Kanjeng Nabi hadis, nggih. Laulam tudznibu la dhahaballahu bikum wala jaa biqaumin yudznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiruhumullah. Nggih. Enake ra kaprah ya. Dadi sampean iku nek umpama kok ora tau nglakoni dosa, malah kita dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cepet ilange. Engko nek kita iku wis ilang kabeh, Allah Subhanahu wa taala memunculkan kaum yang baru. Nggih, memunculkan kaum yang baru. Kaum ini, komunitas ini akan melakukan dosa. Goro-goro piyambake nglakoni dosa, akhirnya njaluk nyepuro Allah. Ngekeh-ngekeh maca istighfar. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala ngepuro komunitas iku mau utawa suku mau. Nggih. Artinya apa? Ngeten nggih, nek tek dawuhna kalian ulama-ulama ahli tauhid, kita itu seringkali membaca ayat Al-Qur'an, di antara ayat Qur'an iku Allah Subhanahu wa taala tek sifati Ghafurun. Nggih, zat sing akeh nyepuro. Sehingga bolak-balik tak terangno, sifate Allah Subhanahu wa taala sakmono akeh iku ketok welo-welo ning gone makhluk. Seandainya makhluk Allah Subhanahu wa taala ora tau nglakoni dosa blas, nanti kan ada sifatnya Allah Subhanahu wa taala sing rupane Ghafur dan tidak berfungsi. Yang namanya Ghafur iku nyepuro. Sedangkan umat manusia tidak ada yang melakukan dosa. Terus sing sepuro iku apa? Nggih. Tapi ya kuwi mau lho ya sing dawuhna kalian Ibnu Athaillah sampean cekeli nggih. Rata-rata wong kuwi ngremehno dosa cilik. Lah iki lho sing bahaya iki. Nek aturan-aturan resmi dari ulama, dari Al-Qur'an, dari hadis, memang kita pasti mendapatkan dosa nggih. Nisbate contoh gampangane dosane mripat yo ngincengan. Nggih. Dan saestu nggih, saestu niki. Dosane kuping ya ngrungokno nek ana wong rasan nggih. Ya, maksiate lisan malah tambah akeh, bodoni, melepuk ya. Janji tanggal sakmene tik lakoni sakmene lagi. Iku ya dosa pirang-pirang kira-kira. Ya saestu. Tapi mboten napa-napa. Wong dawuh Kanjeng Nabi, kullu bani Adam khata'un. Setiap keturunan Nabi Adam ku khata'un. Khata'un iku akeh nglakoni dosa. Tapi yang disarankan oleh Rasulullah adalah wa khairul khata'in at-tawwabun. Api-api wong sing nglakoni dosa, sing nglakoni kesalahan yaiku sing akeh tobaté. Sehingga yang harus kita lakukan adalah tobat. Sampeyan gelem ora gelem nglakoni dosa iku mesti entuk jatah dosa. Nggih. Lah sampeyan nek pengen ngerti wong sing ora dosa, ya goleki nabi. Lah sampeyan pengen dadi nabi ta? Wis ora mungkin mesti tutup ya. Pendaftarane ya wis ora ono. Nggih, pemilihan apa meneh ya ora ono nggih. Tadi sampean pengen ngerti ono makhluk ora tau nglakoni dosa iku para nabi. Nek kita iku mesti nglakoni napa? Dosa. Jangankan kita, para sahabat iku ya tau nglakoni dosa nggih. Iki sekelas para sahabat sing ning kono ngancani Kanjeng Nabi. Sing disebut kalian Allah Subhanahu wa taala khairu ummatin ukhrijat linnas. Api-apike generasi iku generasine sahabat. Ngantos Kanjeng Nabi ndawake khairul qurun qarni. Api-apike generasi iku generasi sing barengi aku, yaiku generasi sahabat. Tsummal ladzina yalunahum. Kemudian generasi setelahnya yaiku generasine para tabi'in. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian generasine tabi'in nggih. Lah generasine kita iku wis apik, wis kondang, wis pol apike nggih. Pun dadi sampeyan yang nglakoni dosa sing cilik wae tapi ya cepet napa? Cepet tobat nggih. Keranten ngeten nggih. Iki tek dawuhna kalian Asy-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten teng hikam nggih. Keranten pancen desaine wong kadang tek desain pengiran maksiat. Nggih. Ora kok mesti taat terus mboten nggih. Pancen kadang tek desain apa? Maksiat. Sampai Asy-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari dawake maksiatun awrasat dzullan waftiqaron khairun min taatin awrasat izzan wastikbaron. Maksiat sing kita lakoni nek nyebabno kita iku ngrasa ina, ngrasa butuh ning gone Allah Subhanahu wa taala, iku justru malah luwih apik
dibanding sampean ngelakoni ketaatan sing dadekno sampean justru malah sombong. Contoh kayak gampangan ini ya. Sampean lagi ngaji anyaran, terus mulai ndawi, aku yang paling apik lah. Iku taaten sing aurasat izan apa? Wastikbaron, ketaatan sing dadekno sampean sombong. Padahal mestine mboten ngoten nggih. Mestine ngeten. Karakter ketaatan iku nek sampean lakoni mestine sampean saya butuh, saya rendah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ora kok malah dadekno sampean takabur. Dadekno sampean apa? Sombong. Karakter dari maksiat iku ndadekno wong kuwi sombong, ndadekno wong kuwi takabur. Kalau memang efek dari ketaatan itu ternyata terbalik, semisal sampean nglakoni ketaatan malah dadekno sampean sombong, iku malah dadi elek. Taate ya elek. Ora mung takabure, ora mung sombonge tok sing elek mboten, tapi taate ya elek. Tapi nek sampean nglakoni maksiat, bar nglakoni maksiat ternyata maksiat iki ndadekno sampean kuwi ino. Ndadekno sampean iku butuh ning gone Allah Subhanahu wa taala. Iku justru malah napa? Apik. Mulai didhawuhna kalian para ulama, rubbama qada alaika adzamba fakana sababa wusul. Kadang Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita itu melakukan dosa. Tapi gara-gara takdir kita melakukan dosa, ternyata ini menyebabkan kita wusul ning gone Allah Subhanahu wa taala. Satu contoh ya, satu contoh. Biyen zaman Bani Israel itu ada dua orang yang latar belakangnya berbeda. Siji ahlul maksiat, dadi preman ning gone pasar, malaki wong, wis pokoke sampeyan anggere ngerti preman ning gone pasar koyo ngene kok lah kriminale. Sing siji ahlu taat, ahli ibadah. Cuma posisine ning gone dhuwur gunung. Nggih, posisine ning gone dhuwur gunung. Dengan berjalannya waktu ternyata dua orang ini pangeran ngersakno sing ahli ngibadah sangka dhuwur gunung iku medun arep ora nggone pasar. Mungkin ya arep tuku kebutuhane napa pripun, duka pokoke apa medun saka gunung arep ora nggone pasar. Sing premane ternyata hatinya itu digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala, pengen menjumpai wong sing ahli ngibadah. Kepethuk ning gone tengah dalan, nggih, kepethuk ning gone tengah dalan. Tapi ora ngerti wong biyen ora ono WA. Nggih, ora ono foto te-upload ning gone FB gak ono biyen nggih. Kepethuk ning gone tengah dalan. Ternyata dalan iku sempit. Nek lewat barengan, iku mesti salah sijine ana sing ceblok ning gone jurang utawa bahkan karone. Sing preman iki karena nyawang teng mriku wonten sing ahli ibadah arep lewat, tek manggakno. Nggih, tek manggakno. Akhire nggih tiyang ingkang ahli ibadah niku nggih lewat. Cuma tiyang ahli ibadah iki atine elek. Ya pantes aku tek dhisikno, wong aku wong ahli ibadah. Ketok sombonge. Nggih. Goro-goro kriminal yang seperti itu, Allah Subhanahu wa taala itu menakdirkan sebaliknya. Sing awal mulane preman ternyata ahli ibadah dan pada akhirnya kapundhut dalam keadaan husnul khotimah. Sing biyene ahli ibadah ternyata tek kersakno kalian Allah Subhanahu wa taala mati dalam keadaan suul khotimah, yakni dalam kondisi kafir. Mulai sampai hati-hati ya. Jadi ketaatan kita itu kadang mendorong kita untuk melakukan kesombongan. Ya, mulai sampeyan itu kadang teelingno Allah Subhanahu wa taala lewat maksiat. Nggih. Iki aku ora kok kemudian menyanjung-nyanjung maksiat, mboten aja salah paham, nggih. Aja salah paham. Wah, enak aku surah iki cocok aja maksiat. Kata ngene, satu contoh di antara niki. Satu contoh. Wonten ba'du salaf, ulama-ulama salaf dawake ma fatat ahadan jama'atun illa bidam bin asabahu. Ora ono istilah sholat jamaah iku kok sampai terlewati oleh seseorang kecuali disebabkan oleh dosa yang pernah dia lakukan. Jadi titenane nggih, titenane sampeyan kok wayahe jamaah kok ora jamaah. Maksudnya ora kudu ning musala. Nggih, wayahe jamaah ora jamaah. Nisbate contoh gampangane, ning omah karo bojo ya iso jamaah, karo anak ya iso jamaah. Ternyata sampean ora jamaah. Iku tedhawuhna kalian ba'du salaf iku gara-gara dosa sing pernah sampean lakoni. Dadi cara gampangane sampean wis tek wae tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala. Oh, aku nglakoni dosa, ternyata mestine jamaah
jamaah nggih. Utawa bahkan wayahe jamaah wayahe salat malah turu akhirnya kodok. Kodok lumayan, kadang malah ora lakoni innalillahi wa inna ilaihi rajiun nggih. Terus malih niki kula terangake kaitane dosa-dosa cilik nggih. Sampeyan aja ngremehno dosa-dosa cilik, ya aja ngremehno amal-amal apik sing cilik. Kranten apa? Kranten ngeten nggih. Mbah Mun niku sering ndawuhake bahkan nek ngucal iku sering nangis gara-gara nerangno dosa cilik nggih. Nggih. Nek dosa gedhe wajar lah. Nggih. Tapi dosa-dosa cilik iku kadang Mbah Mun nek nerangno iku ya tangisan. Faktore apa nggih? Faktore kanten ngeten nggih. Wonten As-Sayyid Zainal Abidin niku ndawuhake innallaha akhfa salasan fi salasin. Pangeran kuwi ngrahasiakno telung perkara di dalam 3 perkara. Jadi ono telung perkara yang dirahasiakan oleh Allah, ditutup-tutupi oleh Allah, tapi terdapat pada 3 perkara yang lain. Yang pertama yang disebutkan oleh As-Sayyid Zainal Abidin itu ternyata ridhahu fi ta'atihi. Ridhone Allah Subhanahu wa taala itu dirahasiakan. Ning gone taat yang dilakukan oleh seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa nggih? Ketaatan apapun yang kita lakukan, mbok cilik mbok gede, itu adalah waktu di mana Allah Subhanahu wa taala nyelehno ridhone Allah ning gone kita. Mulane bolak-balik tak critakno, kadang ana wali-waline Allah Subhanahu wa taala, ana wong diangkat wali dening Allah Subhanahu wa taala. Iku kok kadang gara-gara amal cilik. Soalnya apa? Soalnya amal iku nek cilik nek remeh, apik nek sombong lu gak pantes. Contoh gampangane nggih. Wonten madrasah utawa ana masjid wayahe bangun. Sing siji sedekah 500.000, sing siji sedekah 1 juta. Sampeyan sedekah 10.000. Apa mbok pamer pantes ta? Jelas gak pantes. Mulai justru malah aman. Amal sing ketinggalan remeh itu justru malah nopo? Aman. Dan peluang untuk disombongkan itu gak ada. Mulane bolak-balik ning gone critane hadis niku pinten-pinten waline Allah Subhanahu wa taala diangkat dados piantun-piantun ingkang pedhek kalian Allah iku barokah amal-amal remeh. Contoh nggih, teng hadis Sahih Bukhari niku wonten. Ana wit ki mangklunge ning gone ratan. Lah, pang sing mangklung ning gone ratan itu ternyata mengganggu wong-wong sing lewat ning gone ratan. Akhirnya wonten setunggal tiang jaler ingkang berinisiatif. Pang kuwi tak ketok. Ya akhirnya ketok ngono tok. Tapi pas ketepaan Allah Subhanahu wa taala ngowahi ridho. Akhirnya piyambake dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Lho ngetok pang ngono tok lho. Kan gampang. Banget gampangnya, ora butuh dana akeh kuwi. Ora butuh dana akeh, jelas gak butuh dana. Ora butuh sumbangan barang nek kuwi iki. Terus asli. Wonten malih nggih, wonten malih. Nek teng kaitane kalian cerita sing niki niku wonten ingkang riwayat ingkang nyebutake wong lanang, wonten riwayat ingkang nyebutake wong wedok. Dadi wonten wong lanang kuwi elek. Ya pokoke bahasa kasarane ya genggek lah. Nggih, genggek. Piyambake niku kehausan akhirnya ngunjuk ning gone sumur. Bareng piyambake munggah, nggih, piyambake munggah. Ngerti nek ana asu melet-melet. Gara-gara piyambake gak tega, akhirnya piyambake iku nggawa sepatune medhun marang sumur meneh, njupuk banyu tek angkat munggah. Gawe ngombeni napa? Asu. Iku ning gone hadis disebutno fasyakarallah wa adkhalahul jannah. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala saking senenge prilakune wong kuwi, akhirnya Allah Subhanahu wa taala nglebetake piyantun niku ning gone surganipun Allah Subhanahu wa taala. Wis begenggek ngombeni asu ngono tok. Diganjar kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah iya sampean ngombeni asu, ape mbok banggakno yo apa? Kan yo ora mungkin dibanggakno. Apa tiket aku mau lo membeni asu kan ya ora ya apa ora mungkin teh pamer-pamer kan gak mungkin nggih. Dadi kadang ngono nggih, dadi amal-amal remeh, ketinggalan remeh tapi ndadekno derajate wong ku diangkat kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih semanten ugi nggih,
ana amal-amal sing awon ketingale remeh tapi nyebabno piyambak iku entuk murkane Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing kedua tek dawuh kalian Sayyid Zainal Abidin wasuh tahu fi maksiati. Allah ngrahasiakno murkane Allah pada saat ada kemaksiatan yang dilakukan. Contoh sederhanane ngene nggih. Ning gone hadis Sahih Bukhari niku wonten cerita ana wong lanang ana kucing kuwi yo ora tek wae panganan, yo ora tek culno. Nggih. Mboten wong lanang nggih, wong wedok. Dakhalatim ra'atun fi hiratin habasatha. Nggih. Dadi ana wong wedok ngrumati kucing. Tapi ngrumati dalam artian yo ora tek wae panganan nggih, ora tek wae panganan, yo ora tek culno. Iku nyebabno piyambake tek lebokno neraka dening Allah Subhanahu wa taala. Ketinggalan remeh. Nggih. Dadi mulane sampean hati-hati karo makhluk-makhluk sing ora iso ngomong kuwi. Nggih. Semisal ana pitik kon totol-totolan karo pitik sing liya ya. Wah iku rawan tenanan niku ya. Hati-hati sampean tekdu ning gone akhirat. Ya aja salahno ya. Wonten malih nggih. Wonten malih kaitane kalian wong-wong sing nglakoni maksiat sing ning kono akhire nyebabno piyambake mlebet nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi sampeyan nek nglakoni amal-amal sing apik meskipun remeh ya kudu bangga. Mulane Sayyidina Ali ku nek nglakoni amal meskipun ketinggal remeh iku banggane luar biasa. Nggih, banggane luar biasa. Tapi wong-wong biyen nek nglakoni amalia-amalia sing bermaksiat iku biasanya wedine ya luar biasa. Sampai diantarane dawuh Sayyidina Umar bin Khattab, ojo kok rakyatku sing kelaparan. Nisbate ana kewan kok kelaparan, aku kuatir. Aku sombet hisab Allah Subhanahu wa taala. Padahal Sayyidina Umar ku pimpinan sing adil ya Sayyidina Umar. Niku mawon nek ndonga nggih, niku mawon nek ndonga. Beliau berharap jullu a'malihi wa kullu a'malihi kafafun. Seluruh amalnya, seluruh perilakunya itu kafafun. Kafafun itu artinya yo ora bahayani Sayyidina Umar, yo ora manfaati Sayyidina Umar. Nggih. Ora manfaati ning gone Sayyidina Umar, yo ora bahayani ning gone Sayyidina Umar. Saking khawatirnya Sayyidina Umar. Nggih. Dadi sampean-sampean sing dadi pejabat-pejabat desa iku hati-hati. Lho saestu. Ya, orang nyindir lantai boten orang nyindir lantai mulai sesuk terus wayahe pemilihan ketua RT ini mengundurkan diri. Terus saya kata nggih, iki saking khawatir iki, saking khawatir. Wonten malih Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz itu menjabat menjadi pimpinan negara Amirul Mukminin itu selama 2 tahun lebih. Jadi boten ngantos 3 tahun. Nggih. Tapi keadilan itu luar biasa. Keadilan ini luar biasa. Sampai ning gone zamane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niku macan nggih karo wedhus dolanan niku biasa. Dadi ora ono macan mangan wedhus. Kenapa kok ngono? Karena semuanya adil. Semuanya adil. Jadi kira-kira macan yo ora khawatir kelaparan. Ya dadi macan karo wedhus dolanan wis biasa. Iku zamane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Tapi pada saat Sayyidina Umar bin Abdul Aziz diangkat menjadi Amirul Mukminin pertama kali, iku sedaya keluarga tek kumpul kabeh. Khususipun garwa-garwane Umar bin Abdul Aziz. Keranten garwane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz boten setunggal, kathah. Pertama kali beliau diangkat jadi Amirul Mukminin, sak omahe tangisan kabeh. Ora kok malah foya-foya. Nggih. Aku ora kok nyindir sapa-sapa mboten nggih. Iki aku mau cerita betapa takutnya orang-orang terdahulu kecemplung ning gone dosa nggih. Dadi sedaya penghuni rumah pada saat itu tangisan. Sampai rakyat itu krungu kabeh. Sampai rakyat krungu kabeh. Kenapa tangisan? Karena pada saat itu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz garwa-garwane iku dikumpulno kabeh terus tek wae pilihan. Wis saiki aku diangkat dadi Amirul Mukminin. Sing tak rumat iku ora kok sampean tok, tapi sedaya umat Kanjeng Nabi. Sampean saiki milih tetep dadi bojoku, tapi ora tak openi. Karena wis ora sempet. Nggih. Apa sampean milih tak tolak? Wow. Pilihane ekstrim.
Ora kok malah enak-enak mboten nggih. Wis, sampean tetep dadi bojoku. Tapi aja arep-arep tak openi. Karena rakyatku ning jaba sakmono akeh iku mate Kanjeng Nabi kabeh. Utawa pilihan sing kedua, sampean tak tolak. Jawabane sedaya garwa-garwane Umar bin Abdul Aziz, kula tetep derek jenengan. Meskipun boten jenengan apa? Openi. Nah, wong apik ketemu apik yang ini iki nggih, enak ngono. Ya saestu pancen. Selama 2 tahun lebih nggih, tidak nyampe 3 tahun, itu pancen gak openi blas. Nggih. Wis ora sempet ngopeni. Ya sekadar cara ngopeni sekadar. Ora iso semaksimal seperti pada saat Sayyidina Umar bin Abdul Aziz durung menjadi Amirul Mukminin, nggih. Mulane bojoku wis tak kandhani, aku iki gone umat. Dadi nek umpama aku ngopeni sampean ora pate apa? Iso maksimal, ya aja salahno aku ya. Wis aku ae ngono. Nggih. Kranten kula niku ningali bolak-balik nggih, putra-putrane Mbah Mun ngoten nggih. Putra-putrane Mbah Mun niku kadang wektune Mbah Mun kagem putra banget tersita. Semuanya itu kanggo nemoni tamu, ngopeni masyarakat dan seterusnya. Dan itu seluruh putra-putrane ya paham. Nggih. Lah mulane iki tak didik, pokoke tak didik kira-kira. Wis pokoke aku nggone umat. Nek gone umat sampean umpama ora tak openi apa ya aja salahno aku guys pokoke gone umat. Nggih niki kaitane kalian dawuh Sayyid Zainul Abidin. Terus yang nomor 3 nggih. Wa ahadan min ummati Rasulillah. Wa waliyan fi ummati Rasulillah. Sing nomor 3 sing tak rahasiakno yaiku waline Allah. Jadi kadang ono wong ku sederhana, tapi ternyata dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita iku tek peseni kalian Allah, tek peseni kalian Rasulullah, aja sampai ngremehno wong liya. Jangan-jangan tiang ingkang sampean remehno iku justru malah dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Al Qusairi niku nate nyeritake. Ono bocah nom. Nggih, bocah nom. Bocah nom iki wali nggih. Banyak bener-bener wali. Ning gone bahasa kitabe kuwi al-arif nggih, wong sing ahli makrifat. Makrifat artinya ya apa? Wali. Piyambake niku kepanggih kalian piyantun sepuh. Wong lanang sepuh. Seluruh awake nggih, seluruh awake iku kebek penyakit. Bahkan tek critakno ning gone kitab niku set padha metu saka awake. Durung laler sing nempel awake. Yo ora duweni tangan, ora duweni sikil. Tangan loro iku ya ilang. Tangan apa sikil loro ya ilang. Tapi pada saat tiang niku dipun sukani tiang, ngucap alhamdulillah itu luar biasa. Nggih. Alhamdulillahilladzi adhaba anil adha. Nggih. Utawa sebagian riwayat alhamdulillahilladzi afani anil adha. Alhamdulillah jenengan tesih maringi kewilujengan dumateng kula. Wali sing enom ya kaget. Nggih. Wali sing enom kaget. Lha iya, wis tek wae penyakit kaya ngono, sikil loro ora ono, tangan loro ora ono. Kok isih sempet-sempete maca alhamdulillah. Akhire tangkel piyambake. Sing enom tangkel karo sing tuwa. Jenengan kondisine kaya ngono. Kok apa? Tesih maos alhamdulillah. Tek jawab kalian wali niku alhamdulillah niki kranten kula niku tesih dipun paringi lisan ingkang saged dzikir. Dipun paringi ati sing isa eling Allah Subhanahu wa taala. Dadi kadang wali belajar saka wali sing liya. Nggih, mulai sampeyan aja remeh nggih, menawa sampeyan kluntrang-kluntrung ora jelas dan ternyata waline Allah Subhanahu wa taala. Nggo saestu. Nggih, saestu. Soale ngeten, nggih. Ini tesih kaitane kalian dosa nggih. Dosa niku kan ana sing as-shaghair, dosa-dosa cilik, ana sing al-kabair, dosa-dosa gedhe nggih. Ana dosa niku disebutno ning gone hadis inna minadz-dzunubi dzunuban la yukaffiruha. Saumun wala salatun wala jihadun. Walakin yukaffiruha as-sa'yu 'alal iyal. Nggih, sampeyan sing mergawe-mergawe iki dalil kanggo sampeyan. Dadi menawa sampeyan dadi wali lewat iki saestu nggih saestu. Ora kok mesti ngaji tok terus dadi wali mboten nggih mboten nggih. Jangan sampean tutak-tutuk malah dadi apa? Wali ku saestu. Inna minadz-dzunubi dzunuban. Sesungguhnya sebagian dari dosa itu ada dosa la yukaffiruha shaumun. Dosa kuwi ora iso dihapus dengan cara puasa.
Sampeyan poso tasu'a yo ora iso nglebur, sampeyan poso aswa yo ora iso nglebur. Wala salatun, salate sampeyan yo ora iso menghapus dosa iku. Wala jihadun, bahkan sampeyan ku perang lawan apa? Wong kafir yo ora iso nglebur dosa. Tapi tak sebutno Kanjeng Nabi, walakin yukaffiru as-sa'yu 'alal iyal. Justru yang menghapus dosa-dosa itu ternyata sampean kerja gawe nyukupi keluarga. Iki dawuh Kanjeng Nabi, ora dawuh Gus Robik. Eling-eling ya. Yes, iki wis gawe dalan tak cekli tenanan tak cekli catot. Terus saya setuju. Ya, dadi inna minadz-dzunubi dzunuban la yukaffiru shaumun wala salatun wala jihadun walakin yukaffiruha as-sa'yu 'alal iyal. Nggih. Mulai sampai perhatusake mawon, nggih, perhatusake mawon. Para sahabat niku nggih kerja. Nggih, saestu kerja. Nggih. Bahkan Sayyidina Ali kadang kerjane yo ekstrim. Sayyidina Ali ku kadang kerja nek ning omah ora ono apa-apa. Nggih, nek ning omah ora ono apa-apa, belas Sayyidina Ali kerja ning pasar. Nguli. Mantune Kanjeng Nabi. Nggih, mantune Kanjeng Nabi garwane Sayyidah Fatimah. Nguli. Cara gampangane sedina untuk 100.000. 100.000 sing separuh sedekah. Berarti kira-kira saya 50.000. Wong sing 50.000 tek sedekah. Lah nate Sayyidina Ali ku mulai nggawa 50.000. Nggih, dadi karena yang 50.000 tek sedekah. Sing 50.000 tek mulai. Tengah dalan kepagi kalian Kanjeng Nabi. Nggih. Rizki ugen barokah, akhirnya Sayyidina Ali ku nggak ada inisiatif sing separuh tek tumbasake daharan. Orang mung Kanjeng Nabi tok, tapi tek dahar sareng kalian Kanjeng Nabi. Dadi 50.000 tek go mulai, tengah dalan ketemu kalian Kanjeng Nabi, sing separuh gawe tumbas daharan sareng kalian Kanjeng Nabi. Dadi mulai kira-kira kari nggawa selawe. Iku nate dilakoni Sayyidina Ali. Ya, dadi sampean wis ora usah cilik ati, kira-kira ana dalile ta ora. Wis tak golekno dalil. Sampeyan ora usah mikir apa? Ora usah mikir dalil iki. Mun iki kaitane kalian dosa-dosa pancen ana sing modele kaya ngono nggih. Lah terus malih kaitane kalian dosa gedhe. Dosa gedhe iku wonten panduane nggih. Artine ana panduane, ana standare. Nek sampeyan nemoni ana dosa kok laknat pangeran utawa dilaknat kalian Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iku berarti dosane dosa gede. Contoh diantaranya nggih. Kanjeng Nabi nate ngendikakno la'anallahu luta Allah ngelaknat wong-wong sing nglakoni amaliyah perilaku negatif koyok sing tek lakoni umate Nabi Lut. Dadi lanang seneng lanang. Iku tek dawuhna ning gone hadis la'anallahu luta. Iku berarti nuduhno nek ana umate Kanjeng Nabi kok nglakoni apa sing tek lakoni kaum Nabi Lut, berarti piyambake nglakoni dosa gedhe. Wonten malih standar sing kedua, yaiku nek ana dosa sing tek ancam kalian Allah Subhanahu wa taala dihukum. Contoh wasariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba aydiyahuma. Nggih. Contoh kaya ngene nggih, sampean nek sampean nggih, nek ana wong nyolong, iku nek gone Quran, iku kan disebutno tangane kudu dipotong. Iki namanya apa? Hukuman. Lah kalau ada redaksi ayat yang seperti ini berarti menunjukkan nek ana wong nyolong, iku berarti dosane dosa gedhe. Wonten malih diantarane standare dosa gedhe, yaiku wong sing nglakoni dosa tek pateni kuwi oleh. Nggih. Wong sing nglakoni dosa iku tek pateni oleh. Contoh ning gone hadis wonten la yahillu damu mri'in muslimin illa bisalasin. Getahe wong Islam niku mboten halal. Keranten darahe wong Islam niku terhormat. Kejaba wong Islam niku termasuk 3 golongan iki. Sepindah asayyibuzan. Wong sing wis duweni bojo kok isih zina, iku oleh dipateni. Nek oleh dipateni berarti kinudono, nek duweni bojo kok zina berarti dosane dosa gedhe. Sing kedua, nggih. Wan nafsu bin nafsi. Nek ana wong mateni wong.
Ana wong Islam mateni wong Islam. Iku hukume dosa gedhe. Sing nomor 3 wattariku lidini al-mufariq lil jamaah. Yaiku wong sing ninggalno agamane. Sing nomor 3 iki cara bahasa sederhanane adalah murtad. Oke. Wong murtad. Contoh meneh dosa gedhe wonten hadis ingkang nyebutake qitalul mukmin kufrun wasibabuhu fusukun. Sampeyan merangi wong mukmin, nggih, sampai bacok-bacokan cara gampangane utawa ya ora bacok-bacokan. Iku cara hadis kufrun. Dianggap koyok perilakune wong kafir. Iku berarti nuduhno nek sampeyan mateni utawa merangi wong mukmin iku dosa gedhe. Wasibabuhu fusukun, sampeyan misui wong mukmin. Durung wong tuane sampeyan ya. Sampeyan misui wong mukmin, iku cara hadis fusukun. Amal elek. Lah saka hadis-hadis yang seperti ini kemudian ulama merumuskan misui wong mukmin itu ya termasuk dosa gedhe. Apa meneh sampean misui wong tuane sampean. Lah kadang ana wong misui wong tuane piyambake kadang gak langsung, tapi dianggap misui. Mulane Kanjeng Nabi pada saat menjelaskan ana wong lanang misui bapake, misui wong tuane dhewe. Sahabat itu kaget. Karena mungkin pada saat itu jarang terjadi seperti itu. Akhirnya wonten sahabat ingkang tangklet dumateng Kanjeng Nabi, mosok ana le Kanjeng Nabi. Wong lanang misui wong tuane ya Mbak. Tek jawab kalian Kanjeng Nabi, tek gambarno kalian Kanjeng Nabi, nek ana wong lanang si A misal misui bapake si B. Si A misui bapake si B. Ternyata anake si B gak terima. Akhirnya si B misui bapake si iki cara hadis hakikate si A lagi misui bapake piyambak. Jadi kadang sampeyan misui wong tuane sampeyan piyambak kadang gak langsung. Jadi sampeyan nyeneni tanggane sampeyan akhirnya tanggane sampeyan ngelabrak bapake sampeyan iku hakikate sampeyan lagi ngelabrak bapake sampeyan piyambak. Sampai kaya ngono perhatiane Kanjeng Nabi ngurusi umate piyambak. Lah kita sing hormati kadang ora rumangsa. Sing repot ya. Terus malih teng mriki wonten ayat qala wa ta'ala wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahil azim nggih. Iki ayat iki nerangno nek ana wong nuduh zina nggih. Niki mulane hati-hati nggih. Sampeyan ora usah nuduh zina mbok piye-piyeno iku dosa gedhe. Nggih. Saya setuju dosa gedhe. Ayat iki diturunno Allah Subhanahu wa taala niku sebagai bara'atun li Aisyah anizina. Merupakan kebebasan Sayyidah Aisyah sangka nglakoni napa? Zina. Yaitu pada saat Sayyidah Aisyah tekjak berangkat perang bersama Kanjeng Nabi. Pada saat kundur, nggih. Pada saat kundur transit ning gone salah siji tempat pas waktu kuwi ternyata dalu-dalu nggih pas waktu kuwi ternyata dalu-dalu nggih akhirnya Sayyidah Aisyah niku berak nggih bareng berak ternyata kalung niku ceblok nggih kalung ceblok nggih terus akhirnya pada saat rombongan Kanjeng Nabi arep melanjutkan perjalanan ternyata Sayyidah Aisyah iku durung numpak kendaraane. Dan kendaraannya Sayyidah Aisyah ternyata sudah berangkat. Sahabat-sahabat sing ngangkat kendaraannya Sayyidah Aisyah niku mboten krasa nek Sayyidah Aisyah dereng numpak. Kenapa mboten krasa? Karena perawakane Sayyidah Aisyah iku cilik. Jadi saking entenge yo, saking entenge ora kok lemu mboten nggih. Ya, iki bahasa hadis iki bahasa hadis. Yo, dadi sing ngangkat apa tumpakane Sayyidah Aisyah iku ngantos boten pirsa Sayyidah Aisyah teng mriku napa boten rumangsane wis numpak kendaraan akhire ya langsung diangkat ngoten mawon padahal Sayyidah Aisyah nembe goleki napa kalung nggih lah ternyata wonten sahabat nggih jenenge sahabat perhatiane karo Kanjeng Nabi luar biasa perhatiane karo keluargane Kanjeng Nabi luar biasa akhire ngewangi goleki bareng ngewan golek kepanggih, bareng kepanggih ternyata moro ning gone lokasi rombongan pun boten wonten sedanten. Akhirnya ada isu
bahwa Sayyidah Aisyah melakukan perzinaan. Lah isu yang seperti ini ternyata sing mempelopori, menyebarluaskan adalah Abdullah bin Ubay bin Salul, Raisul Munafikin, pimpinan wong munafik. Gedinge karo Kanjeng Nabi luar biasa. Lah ternyata sing tik tuduh Sayyidah Aisyah. Ya, sing tik tuduh Sayyidah Aisyah. Ya. Lah kemudian ada ayat yang menjelaskan Sayyidah Aisyah niku mboten nglakoni zina, nggih. Lah di antara ayatnya adalah watahsabuna hayyinau wa huwa indallahil adzim, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kabiratu utawi dosa gedhe ku hakiratun iku remeh utawa cilik fi karamillahi ing dalem mulyane utawa lumane Allah Subhanahu wa taala. Dosa gedhe iku remeh nek tik bandingno kewelasane Allah, kemuliaane Allah, kedermawane Allah Subhanahu wa taala, nggih. Mulane ning Quran niku wonten wasiat rahmati kullasyai, nggih. Rahmati Allah iku ngalano saana-anane. Ning hadis disebutno inna rahmati golabat godobi. Rahmati Allah Subhanahu wa taala ku ngalahno murkane Allah Subhanahu wa taala. Dadi nisbate nggih sampeyan nglakoni dosa gedhe utawa dosa cilik, iku nek wis tik sandingno kalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, iku ora ana apa-apane. Nggih, saestu ora ana apa-apane. Tetep dosa iku kalah. Mulane nek sing biasa maca burdah kan wonten nggih, ya nafsula taknati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufranikal lamami. Ya nafsu la taknati, wahai nafsu, kamu jangan putus asa. Soalnya wong kuwi nek wis kadung gayane taat, kadang malah dadi putus asa. Dosaku kok waki cah ketoke kok pangeran ra nyepuro, malah sundur karo pangeran barang. Ya nafsu la taknati, wahai nafsu, awakmu aja putus asa. Min zallatin azumat, dari kriminal-kriminal dosa-dosa sing gede-gede. Aja sampai putus asa. Innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Dosa-dosa besar itu kalau disandingkan dengan rahmati Allah, pengapurane Allah iku kalamami, koyok dening amun-amun. Nggih, koyok dening fatamur gana. Dadi blas gak seimbang karo rahmati Allah, ora seimbang karo maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek panduan saka Al-Qur'an ya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha, nggih. Soalnya wong nek nglakoni dosa gedhe ku tek sandingno pengapurane Allah, tek sandingno rahmati Allah, iku ora apa-apa nih. Ya nafsu la taknati min zallatin adumat innal kaba'ira fil ghufranikal lamami. Diterusno la alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti alal hasabil isyani fil kisami. Umpama rahmate pangeran iku tek bagi kanggo setiap umat manusia, kanggo nandingi maksiat-maksiate menungso, iku mesti rahmate pangeran ngeneki wong kabeh. Saking gedene napa? Rahmat. Dadi sampeyan ora usah putus asa nek nglakoni dosa cilik utawa dosa gedhe, aja sampe apa? Putus asa. Sing paling apik sesuai dengan panduane Kanjeng Nabi, wa khairul khata'in at-tawabbun. Iku apik-apike wong nek nglakoni dosa iku wong sing tobat. Aja sampe malah adoh saka pangeran. Nggih, aja sampai apa? Adoh sama pangeran. Sampeyan pede mawon pangeran, meskipun yang nglakoni dosa bolak-balik. Al-Imam An-Nawawi Ad-Dimashqi nggih, niku nate dawake, nisbate nek ana wong sedina nglakoni dosa ping 1000, ya kudu tobat ping 1000. Aja sampai duweni prinsip, lha aku tobat barang. Lha aku salat barang. Wong pada akhirnya aku yo nglakoni dosa meneh, aja. Iku sampean sedang dipermainkan nafsu sampean, sedang dipermainkan syaitan. Nek cara Al-Imam An-Nawawi Ad-Dimashqi, beliau ngendikan nisbate nek ana wong nglakoni dosa sedina kok ping 1000, tobat ya ping 1000. Aja sampai malah pensiun saka tobat. Nggih. Mulane wonten nggih teng mriki juga teng pundi dawuhe Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau ngendikano aja sampai kita itu dipermainkan oleh setan. Bisi oleh setan, laopo sampeyan tobat wong sesuk yo nglakoni dosa meneh, sesuke yo nglakoni dosa meneh, nggih. Pangeran iku nek nyawang kawulane tobat senenge luar biasa. Sampai tek gambarno, nggih, tek gambarno ning hadis.
Sampeyan moro ning gone padang Sahara. Nggawa bekal pas-pasan, numpak kendaraan. Nek ning gone hadis nek contone ya unta, nggih, numpak kendaraan unta. Ternyata untane ilang. Bekal ya ilang sisan. Arep ngalor, ya kangelan, arep ngidul ya kangelan. Ternyata akhirnya piyambake turu. Bareng tangi saka turune, unta karo bekale ning gone ngarepe. Iku senenge luar biasa. Tapi tek bandingno kalian senenge Allah Subhanahu wa taala, nyawang kawulane iku tobat. Iku luwih seneng pangeran nyawang kawulane napa? Tobat. Saking gedene rahmati Allah Subhanahu wa taala, pangeran iku nampa tobaté wong malam yugorgin selama nyawane durung sampai tenggorokan. Nggih, dadi kira-kira lagi cabut pas jempol sikile, sampean kok iso tobat, iku iso ditampa, nggih. Saking gedene rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pangeran iku seneng. Lah kadang nggih, bukan hanya kadang, bolak-balik. Pangeran iku bolak-balik. Sebagaimana keterangannya Rasulullah, iku seneng ngrungokno suarane kawulane. Sing pedhek Allah Subhanahu wa taala. Sing medhek Allah. Semisal nggih, sampean ndonga, ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Uripe ora kepenak. Ndonga ngono terus. Iku pangeran seneng. Bahkan tak sebutno ning gone hadis niku wonten. Pangeran pancen sengaja gak ngewahi. Sampai jalan sepeda motor, ya Allah, mugi-mugi sepeda motor ya Allah, ya Allah. Tiap dino iso dongane ngono terus. Tapi gak tewahi pangeran. Pancen tek desain koyo ngono. Nggih. Ning gone hadis tak sebutno, pancen pangeran sengaja ora ngewahi. Kenapa? Pangeran kuwi saking asike, saking senenge, saking menikmatine krungu suarane kawula niki tiap dino ndonga wae kok ora bosen nggih. Dadi ana wong sing model desain itu kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita ora pati kuat ya. Ora pati kuat pokoke kira-kira jalan saiki seminggu sama wis keturutan gitu. Wal kathiratu hakiratun fi karamillah wal. Maula